Porsarine wong Indonesia. Tan kantun bolo cokeng Indonesia monggo Mas Demang. Mas Mangkit pati cokeng Indonesia Mas Sinto. Ayo Mas Demang. Diajeng Yati. Bos Marimin, Mas Resawi Godo, kalau untuk kita bisa Mas Demang, Mas Brando. Wong sakmene kok sing asu dhewe iki Rati. Ngerti anjar barang ya paling aku. Iki mau diprotes karo Mbah Kancil. Pripun?
Lah ngerti nek dhewe do geseh. Oh, mulane geseh ya. Lah iya, gak mudeng kae. Gak mudeng. Wis tuwek ora mudeng. Heeh. Wis mudeng aku gel. Yo, muga-muga sesuk teko Wonogiri selamat rayu luceng. Amin. Ayo kok. Mas Desa jadi ikut. Hah? Hah? Jadi 01. Serius ini. Tak kok nyopir. Serat nate Saya nyanyi dulu nanti baru foto ya. Asik. Bersama dengan Bogesenya Indonesia. Yati Bogel Mati. Sugeng Rawu Pak Dekotret keluarga besar dari PKM Paguyuban Karya Manunggal. Kleru tompo. Pripun? Bogel bojone ayumen jare. Aku ki dirasani among tamune ngene. Lah ya, Bogel iki lho golek bojo kaya pinter men. Lah iya. Sing mboten pinter iku kula mboten pinter, sing pinter niki golek bojo kula pinter. Buntil? Lah bosen? Gak apa-apa sing penting suwe budil. Gede dhuwur kaya kuwi pimpinane kuwi apa? Ora iso ngalor kowe. Ku Molosari. Ayo masukin Dik, alon-alon. Campur sarine
sekop cahayu. Oh, sekop. Lagu kabeh nganggo sekop-sekop. Oh, ngono. Heeh. Berarti nggo sekop ya, ya. Nganggo sekop, kowe nembang karo sekop. Oke. Jajal. Instingmu kuwi apik apa ora? Oke. Nek pancen SDM-mu kuwi cah kuliah biyen kaya iki. Oke. Nganggo sekop-sekop. Oke. Sayoman sekop-sekop PSGR bergoyang. Paguyuban sosial guyub rukun Indonesia. Mas Giarto, Mas Wardoyo. Tak keyo-keyo, tak kentil-kentil. Mama Manohara. Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku. Wah yati-yati urip tansah kaya ngene. Omah ra ana tentreme cahayu. Karepmu piye wong ayu? Batinku nangis kesiksa ninggal aku ngeboti karo wong liya. Diajeng Yati dalam Mbak Bogel. apa dedek piatekku kurang gede dhuwur, Kurang. pasuryanku kurang ganteng, Kurang. penghasilanku kurang akeh. Kurang. Kok mbok banding-bandingke karo liyane iki? Oh, saya jawab ibu lo ya. Ora ngerti nek rasane atiku kesiksa. Oh, kesiksa. Kaya keri iki lho ya anak teko iki lho. Sami sehat ya Bu nggih. Nggih. Ya, masukin Dik. Lilo aku kudu lilo. Indonesia Mas Teman asik jelas nada monggo Mas Teman mriki jelas nada yo juga bersama dengan duo gesehnya Indonesia Yati Bukelawati asik.
Lajeng Yati. Dalem Mbah Bogel. Bebasan aku kuwi nek karo sliramu lahir tulus sing batin. Bar kuwi aku soro gak apa-apa sing soro gak apa-apa sing penting aku sesandingan karo sliramu. Lilo aku kudu lilo Alkalin Indonesia. Spesial keluarga besar saking Bogor. Pak Haji Suroso. Jelas nada loh. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku iso aduweni marang sen ya sulah
Bos Giarto. Manis Cok atur bersama dengan Jelas Nada campur Mbah Kancil Pak David Kumpul Sari Jelas Nada. Campur Sari Jelas Nada. Performance spektakuler. Monggo. Monggo Mas Bolo Coke, Edi Coke yo. Pagi Bandar Manunggal monggo sik. Manis sedih kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamen. Yen mesem manis ngungkuli padu kaya bisa